Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugem pepanggihan wonten ing pasinaon basa Jawi. Para siswa, kados pundi kabaripun ing enjing menika? Mugi-mugi sedaya sami sehat lan tetep semangat kangge nderek pasinaon ing dinten menika. Para siswa, ing dinten menika para siswa badhe sinau materi tembang mocopat kade keterampilan. Saderengipun para siswa nderek pasinaon, monggo dipun siapaken ubo rampenipun lan ampun kesupen dipun wiwiti kanthi ndedonga langkung rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan wonten ing pasinaon basa Jawi. Para siswa, kados pundi kabaripun ing dinten menika? Mugi-mugi sedaya sami sehat lan tetep semangat anggenipun nderek PJJ. Wonten ing pepanggihan dinten menika, para siswa badhe sinau materi tembang mocopat pangkur kade keterampilan. Tujuan pasinaon wonten ing dinten menika ingkang angka setunggal, para siswa sasampunipun mirsani tulodo video tembang mocopat pangkur, para siswa saged nembang mocopat pangkur kanthi bener. Kaping kalih, para siswa saged nemokake pesan moral utawi amanat ingkang wonten ing tembang mocopat pangkur. Saderengipun gladen nembang mocopat pangkur, monggo dipun semak materinipun langkung rumiyin. Wonten pinten-pinten perkawis ingkang kedah dipun gatosaken saderengipun para siswa nembang mocopat. Ingkang sepisan, para siswa kedah mangertosi watak-watak ing tembang mocopat. Kados dene materi ingkang sampun nate dipun paringaken wonten ing pepanggihan saderengipun. Kaping kalih, mangerteni guru lagu lan guru wilangan. Kaping tiga, mangerteni tegesing tembung. Tujuanipun supados para siswa saged mangertosi isinipun tembang ingkang dipun tembangaken. Kanthi mekaten, para siswa saged langkung menghayati anggenipun nembang. Ingkang salajengipun, mangertosi laguning tembang. Menika ingkang pokok. Amargi tembang mocopat menika lagunipun boten sami antawisipun lagu tembang setunggal lan tembang sanesipun. Tuladhanipun, laguning tembang pocong boten sami kalian laguning tembang pangkur. Mekaten maksudipun. Lajeng, para siswa ugi kedah mangertosi kekuatan swantenipun piyambak. Supados anggenipun nembang sakmangke boten bliru. Ingkang salajengipun, para siswa kedah mangertosi wiramaning tembang mocopat. Tegesipun mangertosi cepet utawa alone tembang mocopat. Jalaran tembang mocopat menika boten kados dene tembang-tembang Jawa sanesipun. Kados to campur sari utawi langgam. Salajengipun para siswa mangertosi wiramaning gending. Ingkang menika menawi anggenipun nembang mocopat dipun iringi mawi iringan gending. Ingkang angka salajengipun, nalika nembang mocopat aja kakean luk. Luk menika cengkok. Dados nembang mocopat boten kados nembang langgam ingkang cengkokipun kathah. Salajengipun, titi laras tembang mocopat biasanipun setunggal suku kata menika dipunlambangaken mawi setunggal titi laras. Salajengipun, pangucapan nalikanipun nembang kedah cetha boten sengol utawi dosa.
sengol menika sengak mboten ananging jelas wijang cetha. Salajengipun pedotan lan pernapasan mboten pareng medhot tembung. Dados saderengipun nembang para siswa kedah saged maos tembangipun langkung rumiyin. Anggenipun medhot tetembungan ampun ngantos klentu. Setunggal tembung anggenipun ngucapaken kedah bener. Salajengipun dipun kulinaaken kalian laras lan titi laras. Menika perkawis ingkang kedah dipun gatosaken saderengipun para siswa nembang. Lajeng nalikanipun para siswa nembang ugi wonten perkawis-perkawis ingkang kedah dipun gatosaken. Cobi dipun pirsani wonten materinipun. Ingkang angka setunggal pedotan. Pedotan menika swara ing tengahing saben larik. Swara ing tengahing tembang saben larik. Lajeng ingkang angka kalih andegan. Yaiku paman dege swara kanggo ambegan. Umpamane wonten tembang pangkur tembungipun ukaranipun mekaten mingkar mingkuring angkara. Anggenipun mandeg kangge ambegan menika wonten pundi? Menika saged dipun padosi mingkar mingkur menika lagunipun mila wonten mriku saged medhot tembung. Lajeng ingkang angka 3 intonasi utawi laguning tembang menika mboten pareng klentu. Angka sekawan laras inggih menika tintingan swara cendhek nganti swara dhuwur. Angka salajengipun titi laras yaiku angka minangka gantining laras. Ingkang pungkasan irama yaiku ukuran rindik rikating panabuhing gamelan menawi menika dipun iringi mawi gamelan. Mekaten ingkang kedah dipun mangertosi saderengipun para siswa gladen nembang mocopat. Salajengipun para siswa saged nyemak tulodo tembang mocopat pangkur. Wonten mriki ingkang badhe dipun tembangaken pangkur laras pelok patet 6. Mingkar mingkur ing angkara akarana karena marti siwi sinawung resmining kintung sinoba supados para siswa langkung prigel utawi trampil anggenipun nembang pangkur para siswa saged gladen kanthi pedoman video ingkang sampun wonten.
Matur nuwun sampun nderek pasinaon basa Jawa wonten ing dinten menika. Ampun kesupen tugasipun inggih menika damel video nembang mocopat pangkur. Lajeng dipun kintun wonten ing tugas Google Classroom. Matur nuwun sugeng pepanggihan ing wekdal candhakipun. Bu In pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.